Sarananing wong nuwun betatopo cegah kulit elinga salat jatmika yen wacana kudu manis mure gawe sang semingsa sami wis nyosam apa ing gati ya sae ing diri Hadurit kang ani turangga kang ngarsa hamijil turangga aji pamekar lamun kapiarsa swaranipun lerombake Pak awe wadya balaku tak keparake sira budal ana ae budal maju tambur geri kong makurung dengarane rawatya polo surake kabeh rasa swaranipun lerombake kamutur swaraning kumsomangkung amur wani budaya atilung sokanongan sampun siyaga ing kati pamekar aranipun monggo sami amira sami turangga haji pamekar turangga haji pamekar semoga lah yuk oh ya yoi maju yeah.
Haji pamekar memang untuk Anda. Jarum-jarum pemanis dikasih jarum. Jarum-jarum pemanis dikasih jarum. Jarum peniti wong ayu sing tak tresnani. Menengi nambahi ayu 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 dewi menengi nambahi manis manis manis
penarinya berpasang-pasang menari bersama riang dan gembira. Shalala la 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 la, inilah dia Turonggo Pamengkas. Shalala la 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 la, Turonggo Aji Aji Pamengkas.
Ya. Maju ayo terus tindak maju terus jangka maju nganti salah bangga ya bareng Jumangga. Maju ayo terus tindak maju bareng jangka ojo nganti salah Jumangga ya bareng Jumangga. Ayo terus tindak maju ojo nganti salah. Ayo terus tindak maju bareng jangka ojo nganti salah Jumangga ya bareng Jumangga. Ayo mikrofon. Mas dokter ini. Ya pangapunten Pak operator niki njen Mas dokter dereng urip Mas. Temu ya. Ono operatore. Sudah aman aman. Budal ger ayo budal ger. Terus naji. Oh. Wah. Oh. Budal ger ayo budal. Yuk. Hara. Oi. Ya. Oh yeah. Sing hati-hati.
Gedruk tresno aji Kloso mas. Wilujeng siang Mas Dokter.
Halo Om JB. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sami pinanggih saya sehat. Pangestunipun Mbak Ayu pripun kabare Mbak Ayu suwe rapet kok. Alhamdulillah. Saya Mas. Nggih. Nggih. Paringi napa kula nderek jenengan mawon niki. Kula nderek Mbak Ayu mawon. Lo derek sinten iki? Nderek turung Mbak Aji Pangmekarta niki. Nggih. Pripun ngersakaken menawa menika? Nggih. Ndoro-ndoro wiyaga garape napa niki Mas? Oh mboten. Oh nggih. Nderek kabeh niki. Wes. Oh ngoten. Nek wong tuwa iki biasane ngalah. Aku iki tuwa dhewe lho ya aku. Aku ngalah sing nom-nom. Nggih. Mas dokter. Ya Om, ini Menika- agak dekat kayaknya. Oh nggih kados ya. Nah, Niki ngersake Mas apa Om? Puspito Nolo. Oh nggih. Nggih. Puspito ki kembang. Nolo niku napa Mas? Nolo ki ati. Tembangnya hati. Kembange ati. Oh. Beda lagune engko. Engko jek kena bodho. Godho. Senengane diotak-atik maruk. Lah nggih Om JB to sing senengane ngotak-atik niku. Kok kaya mboten apal adate to. Nggih, semoga kanca-kanca. Ayo Mbak Yu. Ayo Mas. Kula gampil. Wong-wong ngalah wong iki. Wanodyo ayu utama gambara rome kusuma mulat lang-lang pronto agawe sansane nolong Sembuli air mata asal lindi-lindi nyawang dasar lancir kuning handukan rasa tresnaku semoga yang seni terus lukaku Alkono yo mung sira ayo kelane Turagayu Pamekar. Milih Om, monggo. Adik sing pundi? oh Dan kucewa aton memanise sekar mekar lan melati rinuje katon kinelo gak kantiane jaga katresnan ayo Mbak ayo Tiada yang lebih indah, tiada
andai engkau tahu Masa rembulan datang sumputan kan ono liya mung sira wong ayu kan ono liya mung sira sayangku. Pusti Tonono. Iki sampaian Pripun? ngadeg enggak? Ngadeg enggak? Biasanya begitu. Biasanya begini ya. Nek wong tuwa ngalahan, Mas. Wih lah, Nggih. Aku tidak disuntik, aku enggak. enggak Om, kalau disuntik mergane di biasanya sebelah sana nyontek Om. Nggih. Kalau sing menapa menika kanca-kanca? Monggo Om. Berikutnya menapa? Ayang-ayang. Ayange sinten? Mangu. Mangu. Ayang-ayang. Bundirin Mas Farid. Bundirin iki. Ayang nggih purun nggih. Nggih, monggo. Itu napa? Oh. Ayang-ayang. Ini ayang-ayang ini nek sak turan 2000 wis ramari-mari ndak oke ya. Ayang-ayangan. Nah. ayang-ayangan Heeh. Nggih, masih bersama Turonggo Aji Pamekar. iya Ini mas dari mana ini Mbak Ayu? Turonggo Aji Pamekar ini? dari Kanoman Banjar Kalibawang Kulon Kulon Progo Progo. Yogyakarta mas Pimpinan Bapak Warsidi, ketua Bapak Kusdiono. Heeh. Bedanya pimpinan sama ketua apa? pimpinan ki Apa? ngano Tak tetangi. Oh. Mbak pilih pimpinan menika ingkang ngesui ngaten menika. Oh, ya Oke. oke. Ayang-ayang nggih. Baik. Ayang-ayang. Oke, aku iki jane mantan iki. Grogi apa Mas Dokter? Ora peduli.
tak tresna panjene cinta itu banyak coba Arep tumeko ketika tresnan iki ayeto aku sliramu radi akoni senadyan dunyo ra iso nombo bakal tak jogo yen durung kapisah ingkang Mas kowe Iya, Mas. sayang ralilo aku untuk kelangan Mas mesti hati dong aku siji rasa iki aku Ayo Bebe. Tak rewangi, tak kangeni, laire wong suci, kasunyatan yen tak alus sliramu isih nyamiko dewa-dewa ing asmara kuatno ati kawula anggon kula lamun tresna tanah gandat saking coba Nyiroro Kidul Mas. Oh nggih. ya Nyiroro Lor wong nang Kali Bawang. Niki aku ngene sini. Tidak sapa iki? Cek siapa iki, Cak? Ini punya siapa ya? iki syarat ya Mas Syarat opo? syarat iki loh Ini punya siapa ben ini? raudan Ada yang kehilangan? Ini orang tak presale loh ini nanti. Tuan rumah mana? Ini memang jimat. Apa piye? Ben raudan itu biasanya sing diuncalke napa? Istighfar. Biasane sami ning padha beda bentuke. Bahannya sami ning beda bentuk. Kok iso? Kok iso? Alah. Bludru. Yo Nyiroro iya Selatan. Mas Wang Pawang. Monggo. Sisi kidul tanah gulunge ana segara kang nyata dadi olahe. Aku tadi Aja. Om JB biasanya. wis sah iki Mas
gedruk dulu. Oke. Oke. Ya Mas. Tresno aji gedruk. Tresna. Huh? Aku ngetan bali ngulon tiwase dan prasetyo lakon. Kadang jarak disampirke, main jarak nampirke. Saking ember kiwa tengen kene sender ketemu kangen. Bali awak ngati-ati. Menggoda kedupa, robot kedupa, menggoda kedupa. Oh, Jan Mayir. Iya, Seneng komen ya Mbak Ayu ya. nyenengke. Huh? So, Ini tak pawangi. Tak pawangi. Baik. Yuk. Iya piye sakilane. Turangga aji pamakan. Ranggawe Benarine pangrawite tangise nake. Osa, osa. Oh ya. Lati, saya ditarik di Mas. Saya Aku ditarik. aku wis tarik wis. Dia tadi manter, dia nasi. Ayo Jo, mari pulang, marilah pulang.
ya la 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 la. Jarum-jarum mengamani diganti jarum. Jarum gunung buang manis diganti jarum. Jarum manis melayu hati. Talane gunung talan gunung kok alus temen. Talane gunung talan gunung kok alus temen. Mengko sore tak liwatane. Sujud syukur. Alhamdulillah. Iya. 12. Sembuh. Iki apa iki? Nunjuk apa kira-kira? Sempol. Sempol. Sing. Nomor antrian A02. Silakan menuju. Ayo no. Masih 3 babak lagi. Jan, mayir tenan nih, mapan dewe. Ya. Ayuna. Oh, sikile tasih. Anu, sukune tasih, Mbak. Oh. Kasih. Sembuh. Silakan. Ya. Selanjutnya Nomor antrian A003. Silakan menuju Poni Dukun. ki arep nambani wong dadi apa wong lara to iki? Oh, dadi Poni Dukun kok. Pagi-pagi mandi di laut. Lihat terang bergoyang gunung, lihat terang bergoyang gunung. Pagi-pagi mandi di kali. Pagi-pagi mandi di kali. Lihat terang berlari-lari, lihat terang berlari-lari. Aryo Joyo goreng kopi. Aryo Joyo goreng kopi. Buka lagi kok ono terjadi di wastana. Ayo. Sing duwe Aduh, langsung. Iya ya. Sudah. asam. Mayir tenan nih. Mayir. Iki Sing mayir, sing ora.
banget. Yo garek le download Mas. Sing mangkal ming yo goreng. Sing mangkal sing. Ayo re suara wae nek sing mangkal. Ah. Yo. Eh, eh. Eh, eh. Eh, Ayo. Ayo. Apa ini? Pawangi dibuat telu. Oh. Ya, cici. Ya. Kembang larang no, kembang larang. Ini ya. Huh? Kita ikut nggak Om? Ikut salaman nggak? Gimana? Ikut salaman nggak kita? Kayaknya nanti aja. Bareng. Yo. Yo ya. Kondur. Ayo no. Oh bareng. Aduh. Oh ya. Au capek au. Au capek au. Oh ya. Kondur. Satu lagi. Mayir. Nuri putih.
Sugeng rawuh para pamirsa, sugeng tiyang, sugeng bebagian, kaliyan kula warga turangga aji pamegah wonten kesempatan puniki monggo. Selamat bersama dengan kami. Jadilah keluarga Aji Non Sagung saya budaya kantak satu dan kinormatan mbok pilih para kebabak sepisan minangka pambukane pagelaran sampun katur numuli mbok pilih para putra sampun samata gati tumuju babak ingkang angka kalih ananging nyunut sawetawis kepareng para putra jangkepi anggenipun asung busana wonten ing sak lebetipun papan mbok pilih caos memut ing samangke katur beksan tasih katur tigang babak malih dumugi wanci purnoning pagelaran ing sak mangke dumateng sang yoni para rawuh kakung Dewa Estri sugeng lenggah sugeng winarak sugeng mriksani dumugi wanci purnoning pagelaran turangga haji pamekaring sak mangke sonten nggih iki Mas dokter iki tekan ya apa Mas weh jan sampai jam berapa? sampai selesai enggak ini? Gini oh iki jan sok bener. Tebak gambar. Yang penting kabeh kumana.